Menika kala nembe kalih kasabat saged kalau sampun kawula kebareng suwanaken kalang rumiyin. Iki ditemangke 6 kantun setunggal ingkang kalengkung marak rumiyin ya. Menika genduk Destia Kinanti ya. Ndang caket enggal jumeneng wonten mangke sasampunipun manten pasrah dumateng Roko Mas Edi Suketung. Alhamdulillah, sugeng siang. Dungkap napa? Lek putu kira cucut to. Heeh, kita lek cucut ngono kan angel penak cut ngono wae. Dadi cut ki tandane wis pas ya awan tenang. Iya. Lek putu kan cara anane kan cucut timbang tak pindhone boleh cut ngono wae. Malah penak ropak Pak. Nggih, siang punika sowan wonten dalemipun Pak Prayet No. Mas Prayet. Mas Prayet. Oke, tapi alhamdulillah. dugane kelopak kula kan tasik. Apa? Kanak-kanak ngoten dugane lek nyopo karo panjenengane kleru. Nggih. Ora apa-apa pancen piantune jek timur kok ya. Nggih. Ngapanten ya awake dhewe iki nyopo karo Mas ngono wae. Melagi nawet nem nggih Pak. Alhamdulillah. Berapa ingkang menika dipun syukur iki mergo yen nyuwun marang pangarsaning Gusti samudayanipun pinarengan langgeng. Kalau Bu Pasuryane iki panggah langgeng enom ngono ya. Ora kaya kene wis meh ngrungsungi. Berarti kan iki syukurane tilu mantarne Putra Dewa nggih Pak. Alhamdulillah niki syukur berarti awake dhewe kok ditimbali kangge nambah wujud syukur ugi ngres pantes nyugata nyopok dulur sing rawuh teng dalem mriki. Ya, Cahayu sekawit menika tasih kathah sak wingking panjenengan ingkang mangke ugi kalebu ngaturaken sesuga jaga bapak yuk dia tanjakno lelipuripun sinarengan sawanipun putra Dewa Indonesia kasengkuyung kalian salsa audio ugi HR Pro Media. Nggih niki sampun wonten pamundutan Pak Ji. Apa? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Wah aku wong tua lek ngomong kira patek cetha. Sik sampean kan gete kancane karo Mas Wahyu Andi Woro Sukentung. Tak keroke kene lek Pak lendak teteh. Nggih. Sawetawis minangkani dawuh pamundhut saking juru leladi niki wau lumantar serat sedahan ingkang sampun kawula tampi inggih menika wonten kalih tetembangan Nduk Ayu Kinanti ingkang kaping sepindhah inggih menika Kitir Sumilir. Lajeng ingkang nganggo kalih inggih menika Selir Ati. Nggih, Selir Ati niku mbok menawi tayub nggih. Napa nggih, mbok bilih kemawon nggih. Saderengipun ngaturaken matur sembah panuwun lumantar bepunden kawula panjenenganipun Bapak Samuji nggih ingkang sampun maringi wedal dhateng kawula sak kanca wonten iki mawon ngaturaken matur sembah panuwun ngaturaken pambagya wilujeng enjing samudayanipun katur kunjuk dumateng panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katur kunjuk Genduk Ayu Kinanti Sabrang nggih wonten dawuh pamundhut Kitir Sumilir saderengipun mangke pahargyan langen beksa saged kalampahan pramila saking menika dipun pinanggani rumiyin nggih. Sumangga Genduk Ayu Kinanti Putra Dewa Indonesia Salsa Audio HR Pro Media dados untuk sedulur kalau modal lagi minta request lagu ini monggo dipersilakan. Salsa Audio.
Sumilir sampun Mbak Ji. Alhamdulillah. Tunggal pamundhut ingkang sampun kapiatur kitir sumilir minangkani pamundhut saking Brewang dalah sedulur ingkang tinenggok mapan wonten ing daliki.